Ngene lho, Dik. Wong kene tau loro. Terus ketemu wong sing iso ngobati. Jogonan rumaten aja nganti sampean ki nglarani wong kuwi. Ngono ya, Mas? Ya iya. Asine ki aku ya gak tau nglarani wong lanang. Tapi nyapa kok aku ki mesti ketemu wong lanang sing kaya ngono kuwi. Ngono ki anggapan wae ujian, Dik. Wong kene arepe munggah derajat, ujiane mesti abot. Gusti ki ora bakal nguji menungsane umate sing ora kuat nampa pacoban kuwi. Ngono, Dik. Malah omonganmu kaya kiai-kiai. Ngene lho, Dik. Pitutur kata-kata sing bermakna kuwi ora mung teko nggone Pak Kiai tok. Sopo wae iso ngunekne ning iso nglakoni ora lha kuwi. Bae, merangas-merangas ya otakmu lancar ya. Piye to yayangi kok diutek-utekne to? Ono iki ta Mas, bentuk kasih sayangku ndek kamu, ndek awakmu. Oh, ya ngono ya. Ngono. Aku sira tanganmu, Mas. Tangan sing didik. Tangan. Oh, tangan. Payo, wis setengah siji lho Mas, aku mau ki godhok banyak gosong ikut. Banyu kok gosong piye to ki? Hei. Iso tenan apa lagi? Iso, ayo, kita gonceng lho. Gonceng? Sik. Nah, cepet. Iya. Wah, bisa pecah lagi. Bisa, Mas. Buat dintek nih, kancangnya ditinggal. Banyak aku serak gosong lho.